ben iso ning kiwa. Dalu. Ha piye? Aku ki sejono kok ya wis menep ora. Oke tak kesuwen ra ngene kok terus dadi kaya ngono. Aku tawani Mas Negro aku wis menep kok Mas, aku ya ngono kok dina kene malah nantang. Ya. Lara larane wong lara ora kaya wong kang lara ati hati kang nandang wuyong arep mangan ora doyan klisa-klisi sewengitan bisa turu aton gede aneng paran ora kerasan Kok iso lho. Lah kono aku turu kono. Lah kok kowe aku yo nyaur gede maksudnya piye? Lah kowe gede apa cilik? Gede. Lah iya. Oh ya gede kok emoh diaraki. Ya. Aneng paran ora kerasan kudu werwating ati elok sone Mas Jati Mas Agung saiki dadi kaur, Mas Anggit dadi dalang, Mas Jati sound system. Elok. Biasane iki ditumpuk-tumpuk ugi ngene iki kok ora nganggo tumpuk-tumpukan tapi kok ya apik men ya Mas ya. Rezeki iki dhuwit iki golek tunggale ana ndekno aku arep tuku mini kompo kok ora iso-iso. Minine enek, kompone enek kok karep kok ning salon kok kowe iki kok ya. Ya langgame. Nggih. Tak regem layangmu lan tak degep tumempel dadaku rasane rumasap kalbu sayang aduh sayang Mas manten, Mbak manten, entuk aduh ya. Aduh. Lampung. Oh, iki Lampung to, saka Lampung to.
to? Kupingmu nak ngrungokno nek Pak Pambiworo. Aku mau tenan, sumpah gak ngrungokno. Iya wong kok Kok Lampung alhamdulillah nggih Mas, judune wah luar biasa. Angsale teng pundi Mas? Teng Jepang nggih. Lho? Taiwan. Oh teng Taiwan nggih. Aku sone rabi yo ngene iki yo entuk adoh. Ketoke Mbak iki ora mudeng ngomongane kene ya. Enggak tahu bahasa sini ya, Mbak. Mbak tahu bahasa sini enggak? Bisa Jawa enggak? Bisa dikit-dikit ya. Oh, dikit-dikit bisa. Kalau menangkap biasanya bisa, cuma kalau mau berbicara mungkin agak susah. Oh, begitu. Ya. Jadi mudeng ngomongane awak dhewe tapi arep ngomongke ora iso. Ya. Nanti jaluk lagu apa nanti bilang ya, Mbak. Nanti minta lagu apa? Oh iya kok nanti minta kok jaluk. Jaluk apa gitu. Leru nggih. Nah, aku ki jane dirabekke karo sak desa aku moh. Lah ngopo kok moh? Nanti areng ngayahi piye? Oh iya deng ya sak desa. Areng wedung sak desa kok ya ora sempel. Oh iya. Mangsaku kok ya. Siji ra anu ra itu sedesa lho. Iya. Sok sing adoh ngono kuwi nek goreng greh iso mambu. Oh, yo apik ngono kuwi adoh. Yo, wan lakone yo, Tun. Mas manten, Mbak manten ngapunten kula majeng mriko nggih. Yo lebok kene yo. Dipiyak sik Tun arep mlebu. Rasah wong ora wis hafal rek kon piyak. Wis biasane dijaga. Kaya ngene. Lah wong memet iki lho, ora roh dalane lho iso mlebu kok. Padake. Ya ora met ya. Padake cara pinter wae. Mesti diambu sik. Cara pengalaman wae. Memet ke lho. Yo. Ya lebok kene ya. Saben mapan turu saben tas layarmu gumawan katon esemu sayang
Mas, matur suwun. Kuking manuwun diajeng ngatun ingkang sampun ngaturaken kula wau wonten setunggal lakon langkap sinarengan kadang-kadang campur sari musik 99 mungkin dadosaken rena ing panggalih sedaya para tamu ingkang sampun kepareng rawuh dalu galengan danging sedherek dalipun Bapak Suparno Kotrah Klongso.